Asemi kowe ora nangis ta? Ora. Kok iso mewek-mewek. Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigur. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerem delok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Garkaca mundur. Aja nasu tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong Didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Ditum tetep ditum. Ora njaluk tetep didum. Asli makan kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Saiki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus kanggo bahagia.